Jare penak nek di bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sopo-sopoe. Aku loh, dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Ya, maju kena mundur kena ya apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kalau. Pedus kalau. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Jan kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung kok nang ngisor kono engko tak uleni.